Kemudian ambil lagi drama modern ingkang judul Dibully. Kula Lailatul dados narator. Kula Rapsenjani dados Ranjani. Kula Rizky Putra dados Adit. Kula Wahyu dados Wahya. Kula Rangga Rizky dados Prasetyo. Kula dados Naifira, Naifira. Minggu sonten Ranjani rage mulih teka sembahyang karo sholawatan. Kanggo ngancani sepine embong sonten iku. Enak-enak mlaku, Ranjani gak sengaja kepethuk karo guru SMP ne mbiyen sing jenenge Pak Setio. Pak Setio, ya apa kabare, Pak? Saya gak ketemu. Kabare Bapak Abi. Sampeyan apa kabare? Apa sampeyan sik dibully karo Adit? Kula kabare akeh, Pak. Adit saiki wis gambuli arek ini coba. Alhamdulillah ngono. Tadi itu nang Kula mboten ngertos, Pak. Adit sak keluargane pindah kampung. Pak Setio, iki kabare panjenengan. Ya, aku di sampai ae ngomong sampeyan apa kabar? Abis melo ae. Walaupun kenas sis. Wis ora mali yo. Mas. Jan, iki kabar? Lapor ini. Tapi bilang mana? Ora, kula asline ape jam 10 kalau sampean masalah SMP biyen. Kene dhewe saiki. Masa bojo. Kan sing bener dadi arek. Iki lho ngali. Boya, ayo bawa Ranjani coba. Ayo mulai Dek, Pika. Ya, Bu. Sajabat doan gak sengaja ndek pinggiran bumi kemau, Adit terus-terusan mikir carane iso sepuro teko Ranjani. Dan keputusan akhirnya Adit jaluk tolong dan Pak Setio selaku guru kesayangannya Ranjani waktu SMP. Assalamualaikum Pak. Wonten perlu Pak kali panjenengan. Tolong apa? Sampeyan melok kula mawon pun tak jelasno ten dalan. Oh nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa kira-kira? Apa Adit iki jaluk ngapura nang awakmu. Kak Pak, males Pak. Kok ngono gak apik lho dendam-dendam suwi-suwi. Saya dhewe Pak, dari mburi aku ya. Ayo saiki ngene ae Adit jaluk sepura nang ngene Ranjani. Jan, sepurane Jan. Yo, sepurane. Nih, rame-rame ono apa iki? Angin-angin ae suasana yo niku. Wis aja ribut, damai kok malah padha ribut dhewe-dhewe. Sun San yo, wis nyepurane aku. Akhirnya arek loro iku mau akur berkat ditulungi Pak Setio. Sejak Adit wis disepurani karo Ranjani, akhirnya arek loro iku saiki nandi-nandi bareng terus. Lan Wahya saiki dadi akrab karo arek loro iku mau. Lalu ngerendakno arek selagi awakmu sing butuh arek iku mau kanggo ing masa sepuluh. Cekak semanten